Mboten. Nggih. Nggih, Mas Git, dalanipun niku cor napa pun Korea? Jenengan si joget Mas MC aku ki ora tak iso joget. Oke, siap Pak So. Kerja bareng ada Saga Audio. Ciao, like that. Dalan iki biyen nate wati nalikane langit mendung kutha ngawi sendang gagah wis nurut jroning ati katrena liwat aku ora bisa lali tak ulati isih kaya wingi uni ora krasa loh tumetes brebes mili rasa lemot yen katon katresnaku rinenggotor baning mesti Ayo Pak So. pasukan joget ndi iki Mas Mas Sudarto joget no regene swasana no dalan bayi biyen nate tak liwati nalikane langit mendung kutha ngawi Mas Jarwo pundi Mas Jarwo sendang glagah wis tinurip jroning ati saben liwat aku ora bisa lali tak ulanti isih kaya rasa langut yen katon tanpa patut katresnanku rena cekur baning mesti
Pak So. Nggih, Mas. Niki jenengan wau wonten dalan bayi. Nggih. Niku pun makadam pun Korea napa Korea, Mas. Sampun Korea. Jadi empun halus ngoten niku. Oh ngoten. Nggih, blabas mawon berarti nggih. Nggih. Oh ngoten nggih. Lagu yang kedua saking jenengan badhe ngersakaken napa niki? Selanjutipun anu Mas Tanto. Napa? Niki Roro Jonggrang, Mbak Juan kula nyuwun dipun kancani nggih Mbak Juan. Nggih. Roro Jonggrang. Oke, niki jenengan kagungan ilmu napa niki Pak So? Aji sekti nyolong. Napa nggih Mas Pak MC nggih? Nggih niku. Kalau Mas Sugit Melodi piantun kagungan aji sekti nyolong rondo. Ah, nggih, nggih. Nggih. Beh, niki lho Pak MC. Mbak Juan niki Pripun? dedeke nggih asal Mbak Juan. Asal nggih. Ayu. Alhamdulillah terima kasih. Nggih ngeremumu. Pokoke Pas ngoten nggih. komplit. Komplit waduh, saya Nggih, jadi Mbak Lurah. suka. Terima kasih nggih Pak. Nggih. Kalian Pak Sinten? Ngeten iki anu Mbak. Pripun? Sing gadah garwa ndale ayem ngeten iki. Oh, kula dereng gadah garwa. Oh, dereng to? Dereng. Dereng Mbak Lurah. Nggih, dereng Mbak Lurah, saya masih gadis ya. Gadis. Kalian Pak Sinten Pak jenengan Pak? Kula Pak Pak Markeso. Pak Markeso. Nggih. Nggih. Satu tumbang lagu duet kembali pada Senel ya. Dingin sekali seperti di Bromo ya. Saya hari ini menyanyi di Bromo tapi nggak apa-apa. Pak jenengan mboten kadem to, Pak? Jenengan apa pun tepang sedaya kalih niku sing tengah-ajeng ngoten niku. Ngajeng. Dereng nggih sugeng dalu. Bapak Lurah yang sini. Niku Niki. Pak Lurah niku nomor kalih saking Mbak. Yang pakai peci hitam. Ah, nggih. Nggih, Bapak Jadi, Lurah sugeng dalu. Lek Nggih. jenengan anu Mbak, mandap tinik-tinik sugeng dalu Pak Lurah. Lah niku mengke mesti Wah, betul Pak. Lah Mbak nggih. Lurah wis. Oh nggih nggih. Niki panen kula teng ngandhap. Lek teng mriki sinten? Yang ini. Lek sing nika Pak Munoto. Nggih. Sinten Terus. malih? Wih, Mbah Sabdo Waras. Nggih, sugeng dalu sedanten. Kang Juair. Berarti niki Nggih. oh gangsal. Nggih. 500 getah wis mertilah aku medun iki ya. Iki namung misale ya Mbah Lurah, nggih. Namung umpami nggih. Kula nggih guyon lho Mbak namung Nggih. upami. Pun dianggap guyon Mbah ya. Pun Mas Santo dipun pencet Roro Jonggrang. Monggo Mas, satu tumbang lagu dikasih kembali. Bareng aku harus bergerak. Hatiku mengatakan aku harus bergerak ya, biar tidak dingin. Aduh, aku pengen obah nih, monggo Mas. Landi Mas Tanto adek randang kok pijet iki. Tanto kadung entayaan. Monggo, satu tumbang lagu kembali pada channel juga bos semuanya yang malam hari ini nggih. Satu tumbang lagu duetnya. Yuh. Roro Jonggrang kowe pancen ayu tenan. Ora apokal yen aku nanggang kasmaran. Padakno prajuritmu kalah perang. Mula kowe dadi wanita buyung. Jaga bandung kowe aja kumalungku. Perang iki kanggo kuturung kampung. Bila pagi Kandas Prabu Kupolo agar wasita labu ing wono segara. Tobat kowe wanita keparan Mbak Juan.
putra ratu pengging Prabu Damarmaya aku duwe aji sakti Bandawasa Rara Jonggrang manut sunmu garwa Joko Bandung aku terpipi bono Candi Sewu sawengi kudu dadi iya Jonggrang panyuwunmu matur Orang jalan kawane sih Monggo Mas Goyang Wali Rara Jonggrang kowe pancen ayu tenan ora mokal yen aku nandang kasmaran waspadakno prajuritmu kalah perang mula kowe dadi wanita duyung Joko Bandung kowe ojo ora juga Peperan iki kanggo kuturung rampung Iya, iya. Pilopati Kang Mas Prabu Gupala Kang Mesika Ngapuing Moten Sedera tobat-tobat kowe wanita keparat ora ngerti yen Bandung lanange jagat putra ratu pengging Prabu Damarmaya aku duwe aji sekti Bandawasa Rara Jonggrang manut sunmu garwa Joko Bandung aku terpipi bono Candi Sewu sawengi kudu dadi iya Jonggrang panyuwunmu katur matur suwun. nggih sami-sami Mbak Pak MC matur nuwun Terima kasih sudah mau bergabung bareng kita nggih monggo Om Sarkum. Oke, terima kasih Pak Tersebanon kali ini buat Bapak Maryani yang punya sebutan Bapak Markeso atas gak punya barang teman keluarga besar Cendil Java DC. Kali ini dari teman-teman Jaran Manggolo Budaya